Sing abot niku prosesnya untuk menjadi dalang. Nggih napa mboten? Bener lagi, cocok. Ngono abot abot tanggung jawab ngono ya 100 juta ditampa. Be, kowe ngomong aja gladra aja ngawut nyuwun sewu lho Pak Yoyo. Pripun? Kowe iki bengi iki nek ora ana wayang, ora nek Pak Yoyo arep melu sapa? Nyapa? Lho, kabeh iki yoga sinden tanggung jawabe Pak Yoyo. Kabeh yoga sinden tukang son ki wedi karo Pak Yoyo. Alah omonge sapa ana sitok sing ra wedi. Sapa? Ha iki. Gajah yoga sinden tukang son kabeh ora wedi. Jenengan wani nyentak iki perang Guntarayana, Pak. Waduh. Perange sapa kuwi? Perange Arjuna karo Prabu Hanacaraka. Niwata kawaca. Ah niwata kawaca. Wong kowe iki lho, nek ora nek Pak Yoyo, nek ora nek wayang, kuwi arep melok sapa? Bengi iki bayaran iki Pak Yoyo sing nyekel, sing gawa iki Pak Yoyo. Ya Rai. Lah jare sapa? Lho, sing bayari ya Dinas Pariwisata Budaya Jawa Timur kok. Pak Yoyo itu perantara, ibaratnya koyo bank. Lho maksudnya bank duit disetor ning Pak Yoyo diwenehne ning aku. Pikiran dia berhak apa-apa. Sik, saka panitia diparingi aku to. Nggih. Upamane ora tak paringi jenengan lak ora entuk rezeki. Nyuwun Bu Kesi. Lho, wani ya Bu Kesi. Bu Kesi tak omongi, jatah TB aja dinene Bu Kesi. Mesti Bu Kesi manut karo aku mergo imam rumah tangga. Ora mungkin wong iki biyen tilasanku kok ora mungkin. Ngawur-ngawur. Bu Kesi, kok sik tau iki ra nyawang karo gitrokmu. Gantenge kaya ngono mosok Bu Kesi cantik, suarane apik, kondang. Mosok guru entuk gemuk kaya sampean ora. Tak kula omongi nggih. Napa? Ganteng elek niku nek rabi sing digawe ora sirahe. Lho, lha apane? Liyane. Lah. Akhirnya aku dipaham iki. Nggih, ning dasar tetep kanggo ayo. Kok ngenyek kowe kudune sing introspeksi iki diri iki kowe awakmu. Ya apa? Mbak Kesi kok ngantek seneng karo kowe apa ora ngilo jitokmu wong raimu kaya boton tah. Nggih mboten Mas? Nggih. Lah kowe kok sombong nyuwun sewu lho nek Bu Kesi kali bojo kula sing saniki nggih tebih bumi langit budal Pak. Ayu bojone jenengan. Lho bojo kula nyuwun sewu lho titele Bu Kesi niki napa? Magister seni. Halah MSN. Bojo kula niku titele SPDMM. Oh. Sarjana pendidikan magister manajemen. Sing ngomong sapa? Lah niku SPDMM lho kuwi sekolah pedodil mergo meteng. Wah. Jadi aku pacaran 2 wulan iki bojoku meteng 3 wulan. Ngene iki jenenge ora kena dienggo contoh. Tapi kebersihannya patut diacungi jempol, Pak. Bersih piye? Bojo kula niku nadyan elek nyuwun sewu mboten sombong. Nek kemu nggih banyu aqua. Lho, bojomu lah Bu Kesi paling kemu banyu pam, banyu sanyo. Bojo kula kemu banyu aqua. Aduse gawe Fanta. Lho, aduse iki be gawe Fanta, raupe gawe ceprit. Cawike gawe ale-ale, Pak. Dadi perang-perang dino direbung semut. Oh, apel ora umum. Tapi legi rasane. Lah, wis iso kojok kowe iki. Bede lho sak pantaran karo iki lho. Bojoku SH niki, Pak. Apa kuwi? Lucy Brahman SH. Sarjana hukum. Son horeg niki ya. Kowe aja ngawur lho, iki bengi iki danyange ning gone Mbak Lucy lho, iki malah nyepelekke. Nyapa? Lah iki Mbak Lucy bayaranmu tanggung jawabmu ning gone Mbak Lucy, mbok nyek darani son horeg. Aku muridé Dayatno. Ora ndiwedi nek karo Lucy Brahman pah. Nek bengi dodol Marimas sakniki. Mbak Lucy niku. SS nek gene awan PNS. PNS. Nek bengi nyindian nek prei nyindian dodol Marimas. Maksudnya Marimas ki Anggerane wong lanang liwat. Mari Mas. Mari Mas. Kuwi pelecehan lek kuwi. Aku mau dadi Mbak Lucy ora trimo kok. Kula nggih sami dasare dagelan gundul nek kula tak bacok mawon. Ha iya. Putra daerah wilayah Ponorogo kok. Nggih, Nyuwun sewu, iki Mbak Lucy. pirang-pirang kok. Kula aturi jumeneng, Mbak. Lah iki lho, arep nyepelekne sampean. Malah darani kok mburi kok Lucy koyo apa sales yakut barang ngono kok. Lho ya tak potongane koyo son horeg. Wow. Kaya son apa? Son horeg. Wow. Dokonge nggawa kompresor. Ngenyek. Piyai sing miji apa piyai sing ayu lencir kuning yo ngene iki kok. Lencir kuning iki mripatmu katarak kok piye? Potongan kaya celengan Semar. Ayu nggih Pak Yoyo nggih. Cantik, luwes, kewes merbawani. Nyuwun sewu, selamat malam Wilujeng Dalu, Mama Lucy. Selamat malam. Pripun kabaripun Ibu? Sae. Wah, kiai kok alus ngeten nggih Pak Yoyo. Nggih. Ngene iki lho pikir kanggo contoh. Alus sapa? Alus itu wayangan. Dajal melu reokan, kebayak dicoplok karo ngowo.
Wilujeng dalu Mas Cahya pun tadi. Inggih Mbak Yu sugeng dalu. Mugi tansah pinaringan kesehatan panjang yuswa lan kasuksesan panjenengan sekalian garwa lan sak kanca. Amin ya rabbal alamin. Matur nuwun donga pangestunipun. Matur sembah nuwun sampun ngregengaken acara wonten wilayah Sumoroto khususnya. Kami mewakili warga masyarakat Ponorogo luar biasa, merupakan suatu kehormatan. Matur sembah nuwun nggih. Semanten ugi kula ngaturaken panuwun dumateng Mbak Lucy Brahman. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat walafiat. Dalem sami-sami. Panjang yuswa. Murah rezeki. Amin pangestunipun. Apa Bi? Raiku ditabrak bis Jaya. Kok bis Jaya? Lah kowe manggonmu ya kono sirahmu kok. Sing ra ngerti unggah-ungguh ya iki. Iki sing asli wong Jawa Ponorogo sing paham tata krama ya iki. Nyuwun sewu jenengan niku ndamel gelungan, kebaya, jarik, paling gak sopan santun tetep dijogo. Nek karo ngendika karo Mas Yoyo niku ningali pawakan. Nek awake cilik iso nyuwun sewu Mas Yoyo dangu mboten pinanggi. Iya, lepas ngono ya. Nek lemu iku aja mengguri. Lho, yo nek sing ngerti kae lagi omong-omongan, sing ora ngerti kaya pitik ngendhok. Lah kudune piye? Mengarep nyuwun sewu Mas Yoyo pripun tawartosipun. Dangu mboten pinanggi lho Mas. Mengarep. Oh, malah mengguri. Suwun pangapunten sedaya kalepatan lho Mas Yoyo. Mbok bilih kula wonten klentar-klentunipun tembung wonten dalu menika. Matur sembah nuwun sampun ngregengaken acara dalu menika. Mbah Nur. Sedaya penonton. Matur suwun. Sadar kene coplok lho, aja banter-banter. Lah kene iki ku yo banter-banter mbayar kok terus mesti kae lusik ana apa mesti melu ngene. Lah kowe meneh contoh ya ngono ki wong ki mbok ya bangga di bojo kaya Mbak Lucy ngeten iki lho Mas Yoyo. Wong lanang ki nek di bojo kaya Mbak Lucy cerdas, pinter, PNS, tur gemi setiti. Lho, bojomu iki mbok ya kaya Mbak Lucy ditukokne gelang ngene iki lho. Tenan bojo lemu kuwi ora diingoni ya panggah gede seger. Bukesi ku mbiyen cuwil dirabi karo Mas Sayo Kuntanti ayem ya awake seger. Kuwi tengere iki ayem. Ayem apa? Loh, jangan melihat dari fisiknya peh diopeni terus ayem. Justru ngaten iki nyuwun sewu awak lemu niki malah sing tekok bojone. Lho kok iso tekok iki lho? Mesti dhuwit dul dikene kabeh. Ya toh? Entuk blonjo, entuk bayaran gaji dikene kabeh. Mulane wong wedok rusak mergo panganan apa wae ditukoni. Awake koyo ngene iki. Lho ngono kuwi tengere wong lanang sing gelem moyakne wong wedok gelem. Untune Pak Cahyo kuwi seorang suami yang setia. Piro kaya-kayane Mbak Kesi sing ditaosi. Ora kaya kowe iki. Rupane kaya gembok. Idoni Mbak Idoni. Bojone dope mati sisih. Apane dope? Mati sisih. Mas aku bojoku PC lho piye kaya mati sisih. Gelar. Oh, rumangsane. Kowe iki sowaning Ponorogo arep ngaturke apa kok malah padu ae. Wong kowe lho sing marai, ngaturne apa? Ayo mari jenengan maringi napa kagem warga Ponorogo Nggih, sing apal Lak Mbak Lucy. ning joget wis akeh sing iso. Pancen nyanyi, wah wis ngerti. Budange Mbak Lucy iki jaman biyen penyanyi anu Pak orkes. Nggih, begitu nyanyi patang lagu kena bangun omah, Pak. Kok iso ngono? Tenan sing ngantem boto, semen, pasir. Kowe jamane dadi bener Kiai mriki niku seniman banyak. Hebat. Banyak kanca-kanca dalang rampung sing dipasangani Mbah Yatno dan kawan-kawan. Di sini juga ada campur sari kondang. Betul. Dulu pimpinannya Pak Mantan Wabu. Oh, Kiai kene pinter nyanyi kabeh. Wah, hebat luar biasa. Niki nggih asline nggih mriki niki. Oh, asli putra daerah Sumoroto nggih. Jadi Pak Cahyo tadi juga bener dawuh Bu Kesi kuwantuk rezeki luar biasa. Sebenarnya Mbak Silvi itu sudah tidak menerima job wayang. Nggih. Tapi karena bejone Pak Yoyo neh, Mbak Silvi blidru akhirnya balik ketemu cintanya. Sesuai janjine kali Mbak Kesi ya. Nggih, Mas ya. Mbak Kesi janjine sampean lek wayangan lagi di Ponorogo nekakne Mbak Silvi, Mami Lucy kalih kula. Lah kowe melok sapa? Melu sapa? Melok sapa kowe? Aku mana di Pak Yoyo ditelepon dari provinsi. Aku yo karo TB. Lah kowe rene Aku karo Mama Lucy wis jelas.
ning alun-alun Ponorogo karo Oh, jenengan. jelas, jelas. Sesuai janjine Pak Bupati. Tiwas bonyal-banyol ora cepet iki melu sapa. Jenengan sing telepon sinten? Langsung EO dari provinsi. Sampean? Iya iya. Sampean? Aku Mama mah lu malu. ayu pimpinane EO nih. Lho aku mbok telepon lho mau. Loh, sapa sing ngomong kuwi? Ya ngomong B tanggal 11 ning Ponorogo wayangan Mas Yoyo. Lho, kowe ditelepon piye karo Malusi? Aku ora ndek nomor teleponmu kok. Lho, sing telepon aku sapa? Lah mbok aku yo ora duwe nomormu kok. Telepone piye? Telepone B tanggal 11 wayangan ning Sumarata dalange Pak Yoyo Kacahya Kuntadi. Lho, kowe kan ora kon dagel, kowe iki kon nonton Pak Yoyo karo Mama Lucy. Lho, kon delok kok? Kon delok. Kon delok kok jari anu. Lah wis salah alamat yen ngono tegese. Dadi ngeten. Ngeten. Iki kan awake dhewe sing bener to. Terus iki ban medun. Heeh. Wong kowe ora genah. Ora genah, medune ora apa-apa. Lah ora apa-apa aku tok kene silaturahmi karo Mas Yoyo Mas ya. Nggih, lah nggih. Anggere ikhlas lahir batin jenengan entuk ijo rezeki mangke. Tenang ya, Pak. Nggih, Dijoli tenang. dijoli. Sumpah. Sumpah, nggih. Ya. Watone kelas lahir batin lho nggih. Nggih. Ning ijol sosok ora mesti, ora kudu duwe, upamane keluargane jenengan diparingi tentrem, bojone setia niku ya rezeki. Ngoten. Mosok 700 sama 12, Pak. Loh, Ya. sing jenenge rezeki lah ya sangkan paran to, Mas. Ora mesti ngono kuwi. Lah, leres rezeki ku derajat pangkat judul rezeki patilan nomor kuwi sing ngatur Kok nomor barang. sing ngatur Gusti Allah nggih Pak nggih. Nggih. Wis muga-muga entuk ganti. Amin, Lah, amin. Spesial iki karo Mas Yoyo ditunjukkan spesialis yang lain. Apa, Mbak? Apa? Nyanyi wis kulino. Nari wis kulino, dajal ketoprakan. Iya, setengah ramban ya. Ya setengah ramban Siji tok. ya. Siti tak pramen wae. Iki juga tak aturne salam kagem Kyai Sumarata Kabeh sedaya, Nggih. mugi tansah panjang yuswa matur sembah nuwun rapipun nggih. Bapak Ibu salam kangen kula. Dangu mboten pinanggih. Terus ini juga rawuh. Nah, Sinten menika? fan klub Mas Yoyo Caksi Lovers. Oh. Susi Brahman fan club. Nah, Mbak Susi dan kawan-kawan. Terima kasih. Wah, pancen penggemar akeh kok ya, Bi ya. Lakone apa ketoprake? Nyuwun lakon apa, Pak? Derek jenengan. Nggih. Pun niki anu mawon. Jenengan anu niki role kurang setunggal Napa? dadi damar wulan. Aduh aku ora sampean. Aku tak ngentongi ae. Oh, ora iso ngentongi. Iso wis kulino ya. Oh ya, lakone anu wae, Mas. Lakone apa, Mas? Anu apa jenenge lakone Roro Jonggrang. Oh, Nah, Roro Jonggrang. iya. Nah, Roro Jonggrang karo Bandung Bondowoso. Iya. Ki Roro Jonggrang kuwi pake Prabu Piccolo kan dipateni karo Kupolo. Ya Kupolo. Piccolo merek sepatu wae. Ayo, lakone yo. Nah. Ya.